Kewo yen sliramu teka palakrama srengenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong randuwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge kulon parane yen wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi deling wong tresnamu tanpa abang lambe wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya jaga mlarat wong tuwamu pangkat aku ra koso uripku wis mulya wis sini kowe didhauki karo priya bagus sing padha sugih ora nyono ran ora kudewo yen sliramu teka palakrama srengenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong randuwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge kulon parane yen wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi deling tresnamu mung abang-abang lambe srengenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong randuwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi deling tresno mumung abang-abang lambe wis wacine tansah dielingke tante nindakake adzan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaking agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumatinah luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ngadoke tindak mungkar marip lan isa cakepe prayogane ditambah salat sunate kesembrono iki perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga
padha nindakake adzan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat yakti cakae agama kudu tansah dicoba ganti sempurna yang berjamaah syukur lan asar salat saya menyatakan tindak mungkar mare blangi sajangkepe prayogane ditambah salat sunate jo sembrono iki perintah agama telingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin bisa munggah swarga syukur lan asar salat saya tindak mungkar lan isa cangkepe prayogane ditambah salat sunate jo sembrono iki perintah agama telingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin bisa munggah swarga kalau kae benderane Jumedullah awe abang putih benderane iku lambang sejatine negara kita wis merdeka ade dasar Pancasila dumadi aran ning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 Rambate Ratahayu Kolopis Kuntul Baris Rambate Ratahayu Kolopis Kuntul Baris berjuang bareng maju Rambate Ratahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 tetap merdeka. Tumpret tempul lumpung kendang reo ketipung imbal bunang loro salindro salumpret belok jarang ke panyung
anggrae macan mangap megap bujang anong ya wis cocok kemane prasaja gawe gembira
Pak.